Salam, Pak Kis. Nun sewu panjenengan sehat nggih? Nggih, Gus. Sehat, Pak Kis. Alhamdulillah sehat, Gus. Nggih. Soale kula nggih ditelepon kali Pak niku, Pak Mustofa kali Pak Haji Kamarudin niku Pak Haji Kamarudin kenging kok kenging virus nggih. Nggih, sakniki isolasi tasian riange. Kata polisi kata sing kenek ngonten, makanya kula telepon jenengan. Wong kula bagian dongakno nggih. Oh, alhamdulillah kula sehat. Alhamdulillah, Bun. Nggih. Karena wis masih ake virus yang penting kene sehat, Gus. Nggih, kali didongakno, saaken sahabat-sahabat saaken didongakno nggih nang sehat nggih. Nggih. Oh, panjenengan sehat kabeh, ndang ilang virus e, Gus. Nggih, panjenengan dadi mboten nate di swab-swab ngonten. Di swab mboten nate kenek. Di swab tidak kena ngonten. Nggih negatif, hasilnya negatif. Lah nggih nate, Gus. Polisi mesti. Nggih. Nang polsek-polsek nggih. Tapi panjenengan nek panas titik greges titik nek saged nun sewu nggih. Nek saged nek pegawe kok panjenengan ndak usah teng rumah sakit kok di coronano panjenengan. Lho, mboten. Gele, mboten loro-loro pareng nggih, mboten rumah sakit. Lho, mboten maksud kula nek panas napa kan kebanyakan yang meninggal dan corona kan tiang pegawe karena dipaks diarahkan ke rumah sakit. Pegawe kan kebanyakan. Kalau yang swasta karena ndak tahu. Lah tapi kalau panjenengan umpamane panas seminggu napa teng rumah sakit nggih jelas di corona no kata-kata 90% kan wonten kayak obat corona positif mesti nggih panjenengan pegawai ada potensi dulur kula sing pegawai-pegawai nggih ngono wedi kabeh soal diarahkan ke rumah sakit tapi kalau ke dokter klinik mboten buktinya lah teng dokter Saiful masih gak pati pinter konco kula niku enggak ada yang dikoronakan karena kan enggak usah pakai alat langsung diobati waras pun. Kan itu banyak perbedaan nah maka no banyak panjenengan kalau dongak no ini ku nang sehat kenapa mboten panas suwe nek panas mboten suwe suwe engko nek panas mboten usah teng rumah sakit sekeluarga teng ngene dokter pribadi mawon nggih nggih lah kula sakniki kok tipes niku tipes kula nek teng rumah sakit nggih panas ono sesek iku lho nggih di corona ana kula tapi kula teng dokter Edi pribadi nggih waras mboten di corona no. Karena kan karena sudah dikonsep kan ngonten kuwi istilahnya ujian, ujiane pegawai, ujiane tiang-tiang sing terumah sakit nggih. Diuji Gusti Allah. Nggih pun kula dongakno panjenengan sehat panjang umur. Banyak, amin amin. Banyak rezekinya. Terus panjenengan keliling-keliling niku keliling-keliling kan potensi kena panas-panas si wong kena corona niku ah. Kula dongakno wis ditangkal kali dungone keluarga dungone keluargane jenengan kali majelis kula nggih sehat panjang umur amin nggih kata rezekine pangkate cepet naik amin nggih terus niku napa niku napa panjang saat niki teng kantor niki mboten niki kula teng embong Gus penyekatan Gus oh nggih pun wis kula dongakno bebas teko penyakit-penyakit niku nggih nggih Gus amin Gus nggih bareng assalamualaikum. Waalaikumsalam.